Umpama seliramu sekar melati, aku kumbang nyidam sari. Umpama seliramu margi wong manis, aku kang bakal ngliwati. Sineksen lintangi luku semono, janji prasetya ning ati. Tansah ku manteneng nitro rinoso, kroso rasa ning driya, mitro sak jagat raya kali ngono. Dadi ati selawase, nalika nira ing dalu atiku, lam-laman nira wong ayu. Lakai lintangi mlayu.